Ayah segera Kata bisa Kulangi hatimu Sore asli kita tak pikir-pikir berarti ana tembelan wong apa sehat ning malah do tiru wong sing ora patek sehat. Menika ingkang dipunarani kebon nusu cel. Gudel itu celeng ta. Oh iya. Lah iki mau le arep jatil ngene ya kudu mecucu ya le arep ngambil nafas gitu. Langsung ngono. Dadi kaya bone kowe. Bone gundulmu kuwi. Apa-apa ya. Iki malah pengaresku padake. Ayo manut. Pak D ngono Pak D ngono nak yang Mas Gareng. Mosok ya leh ngundang. Leng rene ngono ki piye? Ngono ki saru lho. Oh iya lah, Bos. Yuk lanjut ya. Sapa tekan sapa iki? Velocity. Agung yo Velocity bareng. Liyane mikir disalahke manut Velocity. Iya. Yo. Satu pendita. Orang itu api iki sepiro niku. Bos. Sampeyan entuk kanca. Apa? Ci loro 3 4 5 6 7. Sing edan wong 7 iki. Aku tak pikir-pikir kok begini kok ora koyo-koyo kok. Ya, Iki yang ngono. Kae sing wis sarjana ya manut ae kono. Oh kancamu. Iya. Wah. kasih setunggal lagu malih Mbak Elisa. Menika kalau mau wonten panyuwunan niki lumantar HP kersake lagu. Oke. Dicaosi ndak kecewa. Gelo. Dicaoske bersama Seneng. Mas Velocity sing ngek ya. Ana bentar. Trial dulu ya. Waduh, kanggo.